saged uwang. Sampun malih kok wujuding wanara ingkang cacahipun mawon watek saged klebet wonten kembenipun Kakang Mbok Sarwanaka. Lajeng srana menapa ingkang kedah kula tindakaken supados kula saged ngluwari sangganing para wanara. Raden kula aturi jeneng andika kedah Upadi Lena Kakang Raden kula aturi jeneng andika Upadi lenanipun Kakang Mbok Sarwanaka. Menawi Kakang Mbok Sarwanaka sampun lena ingkang prayogan jeneng andika Raden enggal rasa bedah kembenipun. Sasampunipun kemben bedah kula aturi jabel dhateng posisi kiwanipun. Awit ing mriku saged dados dalaran pejahipun Kakang Mbok Sarwanaka. Kowe amoman sing biyen ngopo negara ngalengka yo asar Sarwanaka. Sarwanaka. Gade walono para wanara. Tak wali waton wis bisa bengkane dadane Sarwanaka. Gugure Sarwanaka niki namung pucuke palwaga kala. Gugure Sarwanaka niki nembe sakempangan. Nanging menika mujudaken dharma ingkang kedah dipun lampahi lan menika mujudaken perang ingkang sejati. Mugi-mugi kanthi guguripun Sarwanaka menika saged dados sirnane memungsuhan antaraning keluarga Mbah Tumini miwah Ki Agus Sabdapriyana. Lan ing wanci ingkang suci menika menawi wonten lepat kula nyuwun bumi samudra pangasami dhateng sedaya para rawuh mliginipun kula wagelaken Mbah Tumini miwah Ki Agus Sabdapriyana. Lan menawi wonten lepatipun Semar dhateng ndara kula Anoman, kula nyuwun bumi samudra pangasami nggih Den. Yo Kakang Semar dadi apa? Raden Anoman. Menawi wonten lepatipun tumindak ingkang dadosaken graih penggalih, kula nyuwun bumi samudra pangasami nggih. Yo karek tipe padha-padha. Manten ugi kula Den. Mbok bilih wonten kereta kentunipun aku kula dinyuwun bumi samudra pangasami. Yo ora dadi apa Pedro. Kakang Anoman.